Gareng. Wah, nolo gareng. Ocetan. Durna bapakku mbok Pulasara. Sapa sing arep mulasara karo wong tuane sampean nek wong tuane sampean ora nandang luputan. Ning kula arep mulasara karo wong tuane sampean merga wong tuane sampean duwe keluputan. Wah. Janji kowe ora manut karo aku, janji kowe kepok singgol karo Durna bapakku. Wah, mungsuhmu Werkudara. Apa? Sekali lagi bilang apa? Mungsuhmu Werkudara. Sampean ora entuk kula ntemok Durna. Ora entuk. Oke, tak sendikani. Oh. Waduh. Ora entuk ntemok to? Wah, cetan. Oke, kurang seru. Iya. Gareng wis ya reng aja kurang ajar kowe. Oh, niki request. Durna request. Ngendikane kon nganggo tungkak loro. Oke, saka dhuwur. Oh, nolong gareng aja. Mangsane apa? Ayo. Tari. Wah. Sabar to. Mangsane apa? Berhenti. Anda sudah terkepung. Kang. Welah metu kono. Mati ya. Berhenti. Anda tidak bisa lari dari kejaran Kapolsek Temanggung. Kalau Anda lari, maka Anda akan ditembak. Jika Anda tidak lari, maka Anda akan ditusuk perutnya dari belakang. Aduh, ya. Ini piye ta iki? Ayo. Kowe iki wong tuwa ora iso ngajari sing apik-apik karo cah nom-nom. Kurawa ora iso mbok komando sing bener becik. Nala Gareng sing ora nrimake. Aduh, Bagong sing ora nrimake. Yo, muni kowe ini. Ora ngatasi kowe sing gawe perkara iki karo kowe iki Kakang Durna lah aku sing mbok oman-oman. Man, kowe patihe kok. Kowe iki wakiling ratu. Ngono. Mesti kowe ya dijak rene karo Durna. Ya ora? Iya. Dibayar karo Durna? Iya, aku dibayar. Kene. Wah. Aja nek bayaranku mbok jaluk terus aku arep mangan apa? Mangan watu wae iso. Ndak tok mangan sego. Enggak ya. Kowe iki mung wong elek, mangan watu wae. Kalau Anda tidak menyerahkan senjata, kalau Anda tidak melucuti senjata dan pakaian, maka Anda akan menjadi tawanan kami. Aduh, aku lagi iki mung ketemu wong kere-kere kok iso deg-degan atiku. Ayo, sambat to kowe. Aku yo eneng. Oke. Mangsane apa? Anda dikepung dari arah utara oleh pasukan darat. Lalu ada pasukan udara. Aduh, terlari iki. Pasukan udara dari Komando Kodim 3730. 3730 ku sing metu mambengi. Lalu Anda juga dikomando oleh pasukan bawah tanah. Janji Anda tidak, kalau Anda tidak, apa itu namanya, menyerahkan diri, Anda jadi tawanan buronan
Wis tawanan buronan dobel sih ana. Aduh mati aku. Pripun iki dinapake to apike to. Wis kuwi tak cekele. Nggih. Tak cekele tak takon-takonane bab perkara Prasata Kurawa. Terus kula Marporine. Pripun? Kuwi cekelku, Gong. Nggih. Iki nek ora tak cekel ngene engko mah minggat. Aduh, mati aku. Aduh, aku gak ngerti dirangringkus karo Bagong wong kambune kecingi ra jamak-jamak. Kayae ratus 3 taun. Heeh. Aku nek arep perang ora tau adus. Nek arep nyambut gawe aku ora suruh diadus. Ngadus meng marahi ngentek-entekke sabun, luwung sabune dienggo perkara sing liyane. Aduh, ya. Ini maju ini. Pripun? Kowe tak wenehi banyu sungut nggon bun-bunanmu, kowe iso duwe daya kekuatan. Weh. Estu niki. Ora percaya, cobanan. Kowe iso napa niki? Kowe iso mabur. Weh, la elak iki. Estu lho, Ndara. Tenan. Pripun carane? Ngedruk bumi ping 3. Nggih. Terus batin mabur ngono. Oh nggih. Ping 3 ngedruk bumi. Heeh. Kuwi ping 4. Loh, ping 4? Heeh. Nggih kula balekne. Lah ping 5. Wong kok goblok hitung-hitungan tak hitungke. Oh nggih, mangi-mangi kaya kula ki diajari sekolah. Ming mboten diajari ngitung kaya kula niku ming diajari nginjen reke Bu Guru. Napa? Monggo. Ayo, 1, 2, 3 ngene. Batin mabur. Mabur. Wah, elak iki. Helikopter. Barakor. Elak. Estu lho niki Ndara kula ora ngimpi ta niki. Ora, Pak. Angine banter banget iki. Nek angine ora ben ora krasa banter, sabukmu dikendhokke. Oh nggih. Wis anane ora. Si ucul sisan ora. TKT. Oh, ya stabil iso anteng ngene. Oh, ya penak tenan iki ta. Edan kok kae kok iso mabur iki. Iya. Ayo kowe. Kalau Anda tidak menyerahkan diri, kelakon mati dening aku. Sekamburi ganti cengele timbles manungsane. Ya, sengkune ora menyerahkan diri, mati dening aku. Nyok kuwi ndasku. Oh, ndasmu ta. Wah, sampean ngurusi sengkuni, kalau tak ngurusi Kurawa liyane. Ngono, maju. Oke, mangsane apa? Aduh mati aku. Gini. Iya. Wong tua kok dicengkiwing ta. Aduh. Gong, nun. Goleke tali. Oke. Dawa napa Ndek? Ayo kok semeter apa 2 meter. Nggih. Dap. Niki nggih anu niku tilake nggih ndadung sapi mangko niki ketoke enten letrang niki. Wis ora apa-apa kuwi wae. Oh nggih. Sak ngomong ngene ora. Niki Ndara. Gulune sengkune talekno. Oh nggih. Digawe kaya ingon-ingonan. Wah, siap. Oke kok nggih. Oh, wis ngene iki ya. Iki tali pati no pati wae. Wah, nggih ben wis men karo nggo kalung kok ya. Terus niki sing nglencer dawa niki. Ha kuwi cekelen. Nggih. Gocek ana
Sengkuni ben brangkang ubengna araken sak alun-alun negara Ngamarta kabeh ubengna. Oh nggih. Berarti contone ngeten iki. Sik, kula cobane ngene. Ngene. Oh, ngene. Mangsane apa? Iya, ngerti kapake iki. Nek ngeten iki mboten gayeng. Oh iya, Sengkuni karo kon melet karo kon jegok. Oke. Ayo ke melet. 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 Nah, iki ilate iki wah, kene pinter aku ngengok kirik kaya apik Kang. Wis melet kan jegok ning ndi? Jegok. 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 Iya. Aku ngene. Wah, kaya ketoke isin nek teng arepe sampean ndorong. Heeh, wis karo-karono. Kene. Mangsane apa ora? Aku nek ora mirang-mirangke Sengkune iki mangsaku kok cangkeme elek banget ya kowe iki. Ngene. Nah. Wela lali ra melet. Lali ra jegok. Kene rada kene. Nah, kene aru mangsane apa kok. Dan aku wela ora melet. Ora jegok. Melet. Jegok. Ben ngene ubeng-ubeng kowe ben wirang kowe ora. Oh, wong edan ora. Ayo. Oh, pono-kawan edan. Pono-kawan edan, Kurawa Bupar Mawut, Werkutara tulungan aku. Mati dikau. Mungsuh ingsun. Timbles cengelmu lena kaprayitman. Gleleng tenan aku bengi iki. Wah, Durna bapakku. Wah, kowe tak junjung tak gendong. Lah kok dadi ora iso emut Purwadasena. Durna bapakku tangi Durna bapakku. Tatanan tasawang malah anak-anakku lanjur Pandhawa malah padha ngewangi lekase Ponokawan ora ngerti yen tenggang di Pulasara iki gurune Werkudara. Gatot Antarja Antasena kowe arep nemoni lakon apa le? Nek nganti kowe ora mbangun miturut karo wong tuamu aku ora sute nganggep kowe anak. Wah, menungso ratatanan Werkudara diwirang-wirangke. Pasukan bawah tanah siap. Roger. Pasukan bawah tanah siap. Monitor. Pasukan bawah tanah sudah siap. Oke, kalau pasukan bawah tanah sudah siap, saya bersedia untuk melenyapkan musuh. Ganti. Oke, saya bersiap dari bawah. Oke. Ini Pak. Mati.
tak gantine kentongan. Roger. Pasukan bawah tanah. Ganti. Pasukan bawah tanah siap. Oke. Rungso ratatanan. Turno papaku. Wah, turno papaku elingo, turno papa. Wah. Rungso ratatanan. Oh. Ora pangling Antareja. Antareja. Kowe wong cilaka uripmu. Wong tuamu dhewe mbok bleseke. Manitar. Pasukan pengingu kirek ganti. Manitar. Saya sedang mengarak seekor anjing. Malat! Lah jegok. Manitar pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah sudah tanggap. Oke. Target berhasil dilumpuhkan. Monitor. Saya bersedia membawa keringgiane target ganti. Di bawah. Oke. Nolo garek. Yo cetan. Turno papaku mbok Pulasara. Sapa sing arep mulasara karo wong tuane sampean nek wong tuane sampean ora nandang luputan. Ning kula arep mulasara karo wong tuane sampean merga wong tuane sampean duwe keluputan. Wah. Janji kowe ora manut karo aku, janji kowe ngepok singgol karo Turno bapakku. Wah, mungsuhmu Werkudara. Apa? Sekali lagi bilang apa? Mungsuhmu Werkudara. Sampean ora entuk kula ntemok Durna. Ora entuk. Oke, tak sendikani. Waduh. Ora entuk ndemak to? Wah, cetan. Oke, kurang seru. Iya. Gareng wis reng aja kurang ajar kowe. Oh, niki request. Durna request. Ngendikane kon nganggo tungkak loro. Oke, saka dhuwur. Oh, nolo gareng aja. Kleru kok ya. Wah, Edan. Wah, aku ra iso babola Turno bapakku piye. Kaya wis lumpuh sikile Kawan Durna. Werkudara iki piye? Werkudara. Rene. Mangsane apa kirek kok arep mlayu ora. Kowe iki manut aku ki majikanmu, Malet. Dekok. Mangsane apa kowe ora? Wis kene. Iki apa? Weh, kirek ora iso omong iki. Iki wajan, iki mrica. Iki kecap. Aduh. Monitor pasukan udara. Pasukan udara siap dimengerti. Kamu bertugas di situ saja. Oke. Sampeyan arep sia-sia karo kawula cilik. Hah? Wah, janji kowe wani tembok. Salirane Durna bapakku mungsuhmu aku. Oke,
aku saguh jandron perang karo sampean. Ya, iki deloken iki. Kayake ora sempurna nek ora ana sing ngewangi. Ndara. Yo. Bangsane opo? Wah, Gardon. Kowe wani mula sora eyangmu. Dosa perkaramu karo Werkudara. Kula mboten wantun nanging punika kewajiban pramila kula kedah ngrampungi. Aku nek koyoke nek ora melu urun donga ki ora jangkep ya, Reng. Mboten jangkep. Monggo. Aku ya mung ngarep ngetak lirih wae kok. Aku ki mesake kok karo wong tuwa. Wah. Anakku Bambang Abeh. Kajenge, sampean lirwa ing kewajiban kok yen sampean ki. Semiyah-wiyah karo kawula cilik. Gareng aku njuk ngapura. Pripun? Aku njaluk ngapura. Ora gampang wong muni njaluk ngapura. Kudu ana bukti sing nyata. Tak baleni pisan meneh. Wis jarang. Iki engko pecah tenan. Apa tulisane ember anti pecah kok? Pecah tenan piye? Undas gaweane saka melamin apa jenenge? Apa stainless steel kok pecah? Wah, aja kurang ajar. Sampean kula le kurang ajar karo bapak sampean mergo sampean ya kurang ajar karo kawula cilik kaya kula ya. Sampean saiki arep ngopo? Saiki sampean derajate ming padha karo Gareng. Saiki mung lo jual gue beli. Wah, ora wawe. Ayo nek sampean nyoto niku ngabukti kalih gurune sampean. Yo saiki Durna wis ora iso ngapa saiki sakniki pun kula buta mabur niki. Kula ceblokke. Kula buta mabur melih. Niki kula jeblokke. Pripun kurang dhuwur ngendikane sampean? Iya. Mangsane apa? Kene. Oke, wah, lah nganti planet Mars ketok. Gareng, aja gareng. Kirek kok ora manut. Ana ngelet. Jegok. Kene jogging karo aku ya. Iya, jegok. Jogging pagi karo aku. Pagiku cerah, ku matahari bersinar, ku gendong kirek kecil di pundak. Selamat pagi semua, dengan diriku di depan kelasmu menantikan kami. Guruku tersayang, kirekku tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak punya lawuh madang. Hati tenan aku, hati tenan. Wis gong sak madane wae. Nggih. Aku njuk ngapura. Nggih kula nyuwun gesang tak nehi urip, tak nehi ngapura waton sampean kudu ndilat telapakanku. Aja tokong memen kajenge kok ora. Niku suwiyah-wiyah jan kok kalih kula niku kok mergo saka elek cangkeme niku terus kula disia-sia karepe ora. Tenan. Nggih. Kak Durna kae isih diantemi karo Gareng apa piye? Wis ana Gareng. Men. Wah, Werkudara semaput lho. Awak gedene semono kalah meng karo diare. Sampeyan gelem sampeyan gelem tak ngapura. Iya, ning ana syarate. Syarate apa? Gandeng purane sampeyan isih kirek ngono. Iki talimu isih tak gegem.
Wes. Ampun. Kowe tak mene ngapura waton iki resik ana. Resik ana. Niki napa nih? Dadak takon. Ya diambu dong, dicek dong. Gilane ya men, wong cangkemmu luwih gilane. Kake dicek. Kake diresiki saga ora? Saga. Diresiki. Nggih. Wajane untung kula beto anduk niki. Sing ngakon sapa nganggo lap, nganggo alat sing ngakon sapa? Lah ngangge napa, Mas? Nganggo ilat. Aduh. Gage. Nggih mbok kula ngambil ilate. Mboten enten. Wah ilate didelikke ta. Aduh, piye iki? Gage mah printang-printing kowe iki ra mah petita-petiti. Piye iki? Mbak yo liyane iki ngapa ta ya? Gage tak hitung 1 2 3. Ayo, wes akang wes. Lah mah mbok kesut-kesut ngono malah resik saiki. Wes matur nuwun ya ni, matur nuwun ni. Wah, jan wis ora. Kowe iki jan patih sing iso ngreksa katentremaning praja. Pon iki apik ajeng dinapake kula pun marem nyeksa menungsa niki. Ayo wis sak karepmu kono arep tok kapake ta. Senengane kok ora. Sampeyan nek isih kena tak pringgake becik, nek manut aku nek pengen kahanane negara Ngastina apa dene kahanane Eyang Durna slamet, Kurawa jak bali. Nggih. Sagutunan ora? Sagah, lahir batin, lahir lan batos. Ya wis. Nek sampeyan sagu Gage, saiki Kurawa jak bali. Jak bali. Nggih. Ayo le bali ya le. Nggih, bali. Pripun Ndara? Nek kowe arep ngerti tak jarwani. Pripun? Iki mau pancen Pandhawa ora jangkep teges Pandhawa godhang. Pandhawa cacahe mung 4. Nggih. Mergo bapakku Jodipati ya Bapak Werkudara ngewangi para Sata Kurawa. Nggih, lajeng kersanipun ning ngertiya sak pungkurmu saka masewakan negara Ngamarta mau. Siwa Prabu Puntadewa karo Pakdhe Kresna ing Ndarawati wis budal eneng Karang Kadempel. Malah komplit diderekke karo Paman Janaka karo Mak Cilik Nekula karo Mak Cilik Sedewa. Estu napa? Iya. Wah, lah nek ngaten iki bapak kelegan manu manahe Ndara. Lah mestine ngono. Mboten sampean ngerti sekeng sinten. Iki kok ya isih wae to ya iki ya. Ora iki janjane ulahe sapa sik coba. Oh, lah menungso kae. Nek ora tak pateni. Ngene, Mbah. Aku ku ya mung nuruti karo perintahing Nalagaring apa dene Bagong. Ning emane aku isih duwe rasa ngeman karo sampean, aku isih duwe rasa ngabekti karo sampean. Mergo sampean kuwi pepundhenku, mergo sampean kuwi bapakku. Terus iki piye tulungan mbahmu? Tak tulungi. Waton sampean gelem bali lunga saka papan kene. Oh, iya. Aku gelem bali angger. Arep koyoke kaya arep ora trima. Hah? Mergo Eyang Durna dipulasara. Kabeh iki kowe mesti sing jalari. Heeh, ngapa? Oh.
Sampeyan arep ora trima. Roger. Pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah tanggap. Ojo. Wah, aku kapok dicebloke. Roger. Target sepertinya akan ngeyel. Ojo. Wah. Ini. Awane. Barang kuwi ngene. Piye iki? Ayo wis gek ngomong ngono ora piye-piye. Mudi piye? Roger. Roger. Kayak piye? Pasukan bawah tanah harap berhenti, harap nyeblokkan saya ngono coba. Kuwi basa apa? Ayo muni ngono to ora? Wah, ora maiko. Ora, aku kok maiko wong tuwa ora. Piye mau? Roger. Pasukan bawah tanah, tolong saya ditandur, ngono. Roger. Niku biogase anu to. Ndara-ndara anu Piye? sampean benake biogase niku kaya Piye, Pak? Roger ngono mana, Pak? Roger. Pasukan bawah tanah. Nah, bener. Tolong nandur saya. Ganti. Pasukan bawah tanah mengerti, siap, target akan ditandur. Wah. Ayo sampeyan iki pasukan bawah tanah ki ya ming manut karo sampeyan kok ora ngene ora. Iya, Pak. Nuwun mapunten Kanjeng Rama sedaya menika komandonipun Yayi Antasena. Wah, caedian. Wirang aku. Ya sampean iki syukur nek sing ngono kuwi nek sampean iki nek mbelani patrap ala sampean dhewe sing malah arep kewirangan. Tur karepe piye? Ayo, kae Pandhawa wis prapta ning Karangkat Dempel ya piye carane ditutke kaya dibantu kaya kakekne Semar mbok menawa digegayuhan. Ya ayo aku melu aku.